Mohon maaf, ada apa ya? Oh gitu, mohon maaf yang di depan ngadek sing ning mburi lungguh, ngaten nggih Pak. Mate sing ning ngarep jenengan lenggah mohon Pak. Mari kesane mboten sekeco kali sing wingking nika. Nuwun sewu sing ngarep lenggah, sing mburi ngadek lah sing paling mburi monggo wangsul. Ngawur ndelok kene tak tapuk lambemu tenan kowe malah. Lah ra ketok e wong cendhik ini gak ketok. Wulujeng dalu Mas. Wulujeng dalu Bos. Jeng dalu becange Bu Limbo. Alhamdulillah. Pak Eko. Luar biasa. Sowan ning daleme Pak Wanto. Pak Wanto kalian Ibu Sani. Sani wonten griya menika Pak Yanto, Pak Wanto ngono to. Endi jamane? Pak Wanto niku. Daleme sing iki. Berarti yo ngene ngono lho. Pak Wanto kalian Ibu nggih alhamdulillah kula sampun ditimbali mriki hajatanipun menika nikah. Nikahan. Nggih ta, Bos? Nggih. Ngunduh manten, manten. Panjenenganipun Mas endi dik tulisan Mas Dedi iki lho. Genah iki lho, delok iki lho Mas. Gula 3 kilo. Alah, alah. Sumbangan. Genah sumbangan. Mas Dendi Agus Supraptiyo, pikantuk kalian Mbak Titis Setyowati mijil saking Desa Klet Pager Kecamatan Turutusuk. Lho lho, wijane kocul kowe pitu kok. Kabupaten Tunggal Gedhek. Kuwi apa to, Kak? Napa napa? Napa enten kok Klet Pager Turutusuk? Alang bojone manggur kono tok lho kok iso. Wong iki jenenge Pekngo ya iki lho. Lah, ngepek tonggo. Malah justru wong itu lek dekat ngeten iki setiap harinya sudah tahu, Mas. Oh, maksudnya karaktere pun kenal. Dadi golek bojo iki ora usah sing ado-ado, cukup cedak. Di samping karaktere wis kenal, sing nomor loro ngirit biaya bis. Oh, berarti golek sing cedak. Golek sing cedak. Karaktere wis kenal. Oh, iya berarti kudune awake dhewe golek sing cedak lak purik ben ora ado-ado. Tur meneh nuwun sewu lho Pak Eko. Pripun Mas? Dalu punika tumplek-blek warga masyarakat. Wah, Semarang. Makempal wonten dalemipun Bapak Wanto. Luar biasa. Dasaripun wulan becik, wulan ingkang sae, wulan sawal. Sawal. Ora lali dik awake dhewe ya ngucapke minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Lho, daerah Trenggalek iki daerah kaum, daerah religi. Roh aku. Awe ngerti? Rame ini utawa hebate daerah Semarang nek pas bodo kupat nyawa wow meriah meriah yang ganti masak kupat lontong lepet ini apa dimasak? Loh ya aku ngejeli lambimu ya lupat lepet kuwi budaya zaman jeng Sunan Kalijogo budaya poro wali kena aku gak enak lho Bos Banyuwangi loh berarti orang membudayakan adat istiadatnya toto carane jaman Kanjeng Nabi. Para wali. Nggih wonten tapi mboten kados mriki jarene kene kabeh to, Dik. Kabeh. Lho kupat lepet lontong ki ana makna ana tegese. Kuwi lho Mas Dik. Kupat ki tegese laku papat. Utawa nek sing ngarani ngaku lepat, wong ki mesti kedunungan lali, luput kuwi mesti kadunungan menungso. Mulane diarani kupat ngaku lepat. Jareku lek sitoke kaku sitoke jepat. Aduh, cantik mesti ngono lho. Kuwi anu parake lho kok mesti mrene ilmu kasepuan. Mboten gagah ilmu tuwek mboten gagah. Aku ora roh lho, polane aku takok awakmu gene aku ora teenek ngono kuwi. Kuwi diarani kupat laku papat. Apa to laku papat siji lebaran. Loberan. Loberan. Leburan. Laburan. Walah. Lebaran. Tegese sesasi muput awake dhewe nindakake kewajiban poso wis bar lebar. Lebaran. Wis bar ta? Wis bar. Bar lebaran aja lali. Nyisihne kayane setitik kanggo para fakir miskin diloberke. Loberan. Loberan. Nek wis padha loberan ngapura den ngapura halal bihalal njaluk sepura leburan. Tegese wis kosong-kosong. Salaman kae to. Salaman. Lek laburan. Laburan ki tegese nek wis kosong-kosong, ayo to dilabur sing putih, sing suci. Tegese menungso kudu bisa dadi fitri utawa suci. Apa to tegese suci? Apa to, Dik? Susune sak manci. Kok rumangsaku wong ditakoki tenan mesti kok. Lah aku takok tenan aku ki ra ngerti. Ora, Mas Yudha ki kadung ditutut kaya wong sepuh kok ya sik rumangsaku. Mboten tegese suci menika fitri. Resik lho, resik samubarang. Berarti laburan ya. Laburan. Berarti ra nek ngecat ya wong biyen ya. Heh.
ngecetan ngono ra enak ya. Ya tembunge laburan. Kuwi kupat. Kupat terus enak sing lepet. Lepet. Lepet ki tegese disilep sing rapet. Barang sing ala disilep sing rapet, kesalane disilep sing rapet. Oh, akhire terus lontong. Lontongnya apa, Dek? Olone wis kotong. Iya, iya, iya. Berarti lah wong lanang ki lontong lho. Lontong, aku yang lontong nek bojoku ngapem. Awakmu ngapem, mbakku bikange pinggir gosong ra karo-karuan tak tapu. Bojo aku nglontong, bojoku ngapem wae ro apeme bojoku no. Lha nyapa ta? Nepupruk sok men lho, Dek. Ning ndi? Apeme bojoku wae rong ro. Masak bikange bojomu gosong sing pinggir ya. Lah kenapa padha karo bojone sampean lho kok ya. Lah nek tau petau mangan bikange Pak Eko. Bodoh-bodoh. Nyapa? Bodoh-bodoh, bose ra enek-enek bojone tok karo pembantune tok. Garwane Pak Eko Bu Eko? Ah enak lah kok marut ditinggal to, Dik. Akhirnya bikange mbok pangan. Ya piye? Aduh, cotone Pak Eko terusan. Lah piye enake ya panganan kuwi tok bek gosong ra karo-karoan kabeh. Berarti kok sapa wae to Pak Eko ya betah lho aku ya ngono lho. Lho, lek gosong pancen pait-pait gurih, Mas. Lho, ya ta. Ngaku dhewe lho, Dik. Padahal aku gak itu Pak. Pak Eko bikange seneng omah pait. Lah kowe metu kae weruh nyapa? Nyapa? Golek bikang jaba ngono lho. Kowe rumangsaku. Ora mesti lak jajan iki lho. Pas jajan pas ning omahe pas gosong ngono. Tapi Pak Eko luar biasa lho. Luar biasa. Sapa ten sing ora kenal? Sosok seorang pemimpin, figur seorang dalang tapi juga seorang kepala desa. Dadi Pak Eko kuwi aja nyepelekke, aja mbok delok mung Pak Eko, tapi figur beliau itu manggon ngarep. Rungokno ya. Wah, oh, alah sampean sopir bis ta, Bos? Lah kok manggon ngarep ning ndi to, Dik? Sopir travel to saiki, Dik? Duh, percil wong goblok pitung kecamatan. Marep maksud kuwi aku ki nggawa payung, lho. Ning ngarep nggawa payung. Ning ngarep nggawa payung. Lah iki jane bakul cilok apa pitung Dik, iso bakul. Piye to? Mayungi gak... warga ngono lho, Mas. Mayu Pak Eko. Oh, alah sampean ojek payung lah anu. Ojek payung ten. Payung 5000, 5000 ngene ta? Ngene tak omongi. Iya, Pak Eko iki kan kepala desa. Oh, alah. Sing momong para warga sak desa. Oh, alah ning desa ne sampean sik cuwilik-cilik to, Bos. Sak desa dadi cuwilik dimong karo Pak Eko ning ngene ngene. Tegese dek iki dadi tuntunan para warga sak desa iki lho, Pak Eko. Oh, sak desa berarti picek kabeh. Kok sampe dituntun wong sitok. Piye to ngomongmu? Angel Pak Eko sampean jelasne. Ndak iso menemukan sesuatu. Aku di neng desa iki tuwek ngono Mas. Tuwek lho. Tuwek lha tiba ping pira ning jeding ketoke. Lha wis tuwek berarti kan setruk lha wis tuwek biasae. Kayak sampean iki kakan mangan. Ya makane percil iki dicangkem di anu. Mboten mawon golek toko cedak-cedakan sing dodol rondak ngono dirondak cangkeme dadi kowe aja lak nesu lho iki kancaku lho ribut kene iki boloku lho kowe. Ribut. Ribut bakul manuki boloku tak tapuki lambemu tenan kowe. Ribut bola aku lho niki tem ribut balamu sapa ribut alah jek cong balaku sapa Imah Bilong ku gak tukang masak alah sak kondang-kondange ribut nek gak dikai sego karo Imah Bilong ribut iki bolaku lho Dik preman lho Dik ribut alah kalah karo Imah Bilong tenan Dik ribut iki wong dongdeng sama ladeng kowe kalah pangga lihat kalahe nggon apa le heh kalahe nggon apa lah bagian ladeng Imah Bilong nek gak diingoni prapucet. Walah kalah tadi. Kok rumang saku rasa aku. Durung swasana sing sakral Mas Yudo. Ngene iki durung tuntunan kejawen. Leres. Awake dhewe iso nuntun iso kaya Mimi Hamintuna, Bathara Kamajaya Bedari Ratih. Lah durung tuntunan Islam Mas umpamane apa eneng surat ayat dan sebagainya. Oh kathah sanget. Termasuk nyapa? Nyapa? Aku muni kathah sampeyan kuwi. Aku lek karo iki ndak pati percaya. Mboten kena dipercaya niku. Wong nyalon RT murid tuane mah nyoblos kok. Tak coba nek tuntunan agama Islam apa Mas? Oh kata. Heeh umpamane. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddata wa rahmah inna fidzalikal ayati liqaumi watafakkarun. Pucet dek pucet. Ingah-ingi, lolak-lolok dek. Le ya ta. Lolak-lolok raine terus mlumpuk. Aku tak ngono aku. Yang artinya ayo obo. Tondo kuasaning Gusti diciptakne priya lan wanita supaya urip pasang-pasangan, manggon keluarga sing sakinah.
ayem tentrem mawadah lan warohmah entuk rahmati Allah Subhanahu wa taala. Niku artine. Dadi lek wong kakung minangka dadi kepala rumah tangga. Kepala rumah tangga. Kepala keluarga. Kepala keluarga. Arep digoyo ngopo wong lanang ki tetep pemenang ya Mas ya. Betul. Ah. Awit wong wedok ngono kagawe saka iga wekase wong lanang sing sisih kiwa. Kudu dilindungi. Ngene Mas Betul. Lek enek wong wadon kok wani karo wong lanang kaya bojomu. Kualat. Kualat bojomu. Kualat. Mbok bojomu kuwi lho mbok umpamine garone Mas Percil iki iso nyambut gawe pinter, sugih duit. Aja peh bojomu kuwi pinter nyambut gawe ning kudu tetap di bawah panjenengan lek iso mayungi. Lah aku ora diparingi. Lah aku nesu. Piye to bos iki? Tegese kowe iki sebaliknya kepala keluarga, kepala rumah tangga. Bojomu kudu ngajeni karo kowe. Paling tidak bojomu kudu ning ngisor. Gak mesti dek njaluk ning dhuwur terus ae tenan tamu. Aku sampai angel lho Dik ngomongi Dik aja-aja aku yang ngono ya. Tegese walaupun to kayane sepira, kuwi kudu tetep manut karo sing lanang. Kaya sing tak omong ning ngarep kagawe saka ego wekase wong lanang sisih kiwa. Tegese pripun Mas Yudha? Tulang rusuk wong lanang sisih kiwa ki wong wedok. Ngomongne to, wong lanang nek sabane turut mbolo aja diseneni. Lah nyapa? Kae goleki tulange sing ilang lho. Woh, iya lah kae kono saiki tulang ya dol-dolane 35 dek tuwek ta pisan. Aku roh aku nang kono iki mangsaku. Omongan ra jelas. Ora nek ngono manten iki didongakne bene piye? Ya manten didongakne muga-muga atut runtut rerentengan kaken-kaken ninen-ninen pindho mimi hamin tuna pindane kaya Bathara Kumajaya Kumaratih. Ayem tentrem selawase nggalo pikantuk momongan putra soleh putri salehah migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Tulisan bisa taruna ngungkuli bapa, bisa mikul dhuwur mendem jero. Mrodo asmane wong tuwa. Wayang pokoke bapak itu prodo bareng. Ora kakean omong kowe iki tulisan kaenonyo cerahno iki lho dongaku ngono lek kakean kowe lek. Lah nek kowe ndongakno manten piye? Ora usah didongakni didelok lek ya cukup to kowe. Lah kok iso didelok ki lho manten rumah sammu tipi ngono piye? Lho ora ning ngono lek didelok ae iso sakinah wa dalan aromah iki iso tenan apa ora? Lah kuncine piye kuncine? Lah kuncine kok angel-angel to, kuncine ora usah angel-angel manten. Apa? Ya sing penting saling menerima. Contohnya kaya aku. Nah, aku ini demen lah Mas Percil selkas. Contohnya kaya siapa contohnya? Kaya aku. Anakmu emoh nyontoh iso malah. Ya angkri. Aja diomongne, Dek. Kaya rumah saku. Wong wedok iki kudune piye ben carane manut, Bos? Saiki ben piye bocah wedok manut wis enek resepe. Resepe gampang, Dek. Apa? Pokoke kowe nduwe dhuwit akeh wong wedok saiki merintil ngene lho saiki. Lah ngono wong wedok iki kok ukur karo dhuwit no? Iya no. Katresnan iki kok ukur dhuwit, Mas? Alah tenan. Padahal lek miturut pengendikaning para sepuh, katresnan iku timbule saka ati. Alah kawitane. Ora enak saiki. Ati kawitane dilalang 4 di dadung medhot sing jenenge katresnan. Aduh, lah kowe budal numpak sepeda motor bebek no ya ditapuk lambemu. Tapi lah budal kowe nggawa jas, ah kemana Mas? Lah bocah-bocah wedok saiki ngono. Itulah namanya bocah wedok yang baterai iki ya kuwi, Dek. Aduh. Mas. Bocah wedok material. Ya kuwi. Seto, Dil. Aku yo mbok aku ngene iki wong lanang sebagai seorang laki-laki. Lek wong wedok kok leceh kene yo ndak demen. Aku yo enggak setuju nah, aku. Aku sebagai wong brewok. Ancane wong wedok ora setuju aku. Lho tapi akeh-akeh ngono Dik saiki Dik. Salah sapa contone sapa? Lho, iki ning omahku iki nggonku lingkung aku kabeh do ngono kuwi kabeh. Kuwi ketularan kok ngawi jerene. Ngawi iki sapa? Lah iki. Lah wong ngawi ya sini pindahan kok ndi poro? Lah ra roh aku. Wong Kendal Bulur lebih pindah ngawi kabeh lho. Wah, berarti punjere iki to, Dek. Iya. Iya tapi wong Kendal Bulur sukses susah setahun uncal ning mamu. Rumah aja. Ora aku ndak terima, Mas. Ya kok segala. Awake dhewe harus selalu menghargai seorang wanita. Betul. Lho ngono lho. Wanita itu adalah tiang negara. Tapi nek wong lanang kuwi tiang jaler. Ora tiang jaler tok ya nek tiang listrik ge ngembleki mbokmu kuwi bapak kaya. Lek Mas Yudha lebih mengutamakan piye Mas? Katresnan iki Mas. Katresnan. Lah dhuwit ati kawitane. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel-angel kalakung kan kena tinumbas arta. Kaya Asmarandana kuwi. Asmarandana Dik ning Bulu ora kena rapo kaya dhuwit budal ya. Santai awake dhewe. Ning ndi Dik? Bulu. Lupa nek raimu kaya kijing. Ora masalah. Saiki penting gula seneng. Aku wong iki ngono fair-fairane nek karo aku ora usah ditedeng aling-aling. Berarti awakmu padha karo melecehkan wanita lho, Mbak-mbak sini kene iki wanita kabeh. Dudu iki yo sing B yo iki no A. Nyapa aku? Aku golek sing liyane. Lek sampean kudune piye jajal lak mantene sampean piye jajal?
Loh, lek wong wedok karo wong lanang kudu pripun pripun nek sampean? Sing genep berangkat jadi kemanten, ya toh. Nggih. Kuwi harus ditimbulkan rasa tresno, Mas. Lek berangkatnya ndak tresno kuwi ning tengah dalan mesti ada sesuatu. Lah, lho, salah. Iki ya bener iki ya. Iya no. Lho, lek wis awake dhewe dadi manten piye to ngatur rumah tangga? Lek bojone nesu, sing wedok nesu, sing lanang aja melu nesu. Alah, pegat golek eneh. Napa bocah ya angel bocah kok iso angel angel kandhanane angel. Angel. Golek sing anyar luwih apik. Iya bro? Iya. Sampean iki pripun nopo ketoke ngarepe wis kenceng lho. Lho, aku ladek menteleng Mas. Aku ketel menteleng koyo wedi aku ya. Aja wedi. Kok iso nek golek nanti aku jaan to. Lah. Aku. Tapi nuwun sewu lho Pak Eko. Nek didelok antarané wong lanang karo wong wedok itu sebenarnya lebih konsisten wong lanang. Lah kok iso wong lanang iki luwih jejeg, luwih luweh tangguh teng nek masalah cinta. Nyapa kok iso lho? Lah iya lho nek wong wedok karo wong lanang konsisten wong lanang. Lah kok iso konsisten wong lanang lho? Wong lanang. Kowe nek golek bojo milih sing piye? Ayu no. Sampean golek bojo milih sing ayu. Kula golek bojo ya milih sing ayu lho. Padha to, ayu kabeh. Tapi nek wong wedok mesti gak padha. Iwang, kowe nek golek bojo milih sing piye? Ganteng. Ganteng. Kowe nek golek bojo milih sing piye? Sugih. Duh. Sugih. Ya ya ora. Enak kon sapa kuwi sing mulai sing sugih? Sing Pak anu Ginta. Wah, kok wis tukul utekmu ndung itu. Lah ora golek sugih apa pengen mangan gragal mendino kowe. Puri golek bojo mulai sing piye? Mapan. Loh, mapan. Tunggale dene. Gak padha to wong telu gak padha. Oh, Puri ya bener. Mbak Elis golek bojo mulai sing piye? Gedhi. Iya ora. Wah, anjen yo marem. Iya. Lah nek arek dhewe kan konsisten ayu-ayu kabeh. Iya, tapi iya, yo Puri karo Mbak Elis iki yo cocok lek Puri golek sing mapan lek ndak mapan kan yo ndak pas. Gak pas. Mbak Elis yo ngono, lek ndak gede apa yo mantep. Gak pas iki. Kita kurang piye nol. Lah nun saya Pak kok tanglet. Mbak Elis ngeten iki ayu napa mboten? Lho ayu no Elis kok. Berarti sampean ngesir, berarti sampean. Ya Pak Eko ngesir, Pak Eko ngesir, Pak Eko ngesir. Ngesir. Jajal aku cak tak cakok karo awakmu. Lek mengkirian Mbak Elis tak takoki. Mbak Elis, Pak Eko niku cilik napa gedhi? Gedhi lah. Pak Eko ngesir, Pak Eko gedhi, Pak Eko gedhi, Pak Eko gedhi. Sak mene. Pak Eko gedhi, papa endek. Woi kok bener mateni kancamu. Lah pripun? Monggo, monggo silakan, silakan. Boleh, boleh. Saiki dijelal awake lek sportif. Nggih, nggih. Kowe ngarani sampean ngarani aku perkara Mbak Elis ayo bunda. Saiki tak takon sampean. Mbak Elis iki ayo apa ndak? Mbah karo aku. Aku ora tek muni ngono-ngono. Nek disalah daripada engko menyakiti nyangiti. Lah, menyakiti lebih baik tidak usah diutarakan. Daripada cukup kita di batin. Iya, batin aja. Daripada dia nanti marah. Betul. Se Iwang iki ayo mbak iki Iwang. Empo. Ya ora. Duka. Ini kan penafsirane dhewe-dhewe to, Dik. Ya. Dadi sampean pilih di batin ya. Lebatin, kelebatin. Kowe karo bojomu ya batin nang aku tak lakonane. Lho, eh. Sikat tenan kowe malah. Agak anget-anget ya ape sikat sampean. Wong apa kok mbaten yo rumahku ora. Rumahku Pak Eko iki jan apik tenan ya. Pak Eko iki bijaksana. Bijaksana. Iso ngedoli apa wae. Iso ngedoli masyarakat sing modele piye. Tatkala panjenengan neng nggo desa sebagai kepala desa, neng panggung sebagai dalang, neng masyarakat ya guyub rukun karo warga masyarakat. Amin. Iki hebat. Sareh, sareh. Jaranan, jaranan, jarane. Jaran teti, jaranan, jaranan, jarane. Jaran teti, sing ngoro sing ngiring moro. Dalu jeng Elis. Yes, gendeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cange. Se, iki aku arep klarifikasi, Mbak. Menengose aku arep nyocok nih. Sampean kok ngarani roh lek aku gedhi
terus Mas Percil karo Mas Yudha sakmene. Lha sing tak maksud gedhi kuwi ya perlu dilo. Niki niki anu dipertacak ditanglete manteng balis. Lha iya. Mas Percil niki cilik napa gedhi? Yo dilihat dari postur tubuhnya cilik lah. Kula termasuk cilik ta. Pak Eko pripun? Gedhi. Ah ya ora. Alah. Oh maksudnya iki gedhi awake. Awake lah. Awake. Lho, set to. Mbak Elis muni awake lah kowe yo sakmene ngono iki. Lah niku kula jelas nih. Kese sak mene niku niku lho cempolo wayang niku lho dodok kene iki lho sapinten niku sapinten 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 sampean ngeten ke sak mene lah oh sak mono nggone Pak Eko Hotel sak iya iya sak mono lho ademo sak mono to sik ya berarti ngene Mas Hotel nggih sampean ngarani wong wadon iki mesti diregani karek duit saiki sampean teko lha dulu warungane ket mau kok ora penak sapa sing ngomong ra ngomong aku jane sampean ngomong wong wedok pokoke nek duit semerintil ngono mau bahasane sapa kuwi dudu aku omong sing dikane kene lewani karo aku rene ora sumpah kowe kemas sing marai ribut mang dudu aku sumpah tanggung jawab kowe omonganmu ra penak aku jome ribut mang ora Mbak Lis Mbak Lis mau langsung lho cangkeme lho swadok kena jangkrik tenan kancane moncrot gelem kowe kae saja lek mau merendahkan wong wedok kena dituku karo duit ora ora saunaonan lan kondi kowe he aduh iki wis tak pengen jane ora saunaonan kondi kowe jajali omongo saiki nang kene enek wong wedok akeh ibu-ibu adik-adik kok omong wong wedok semrindel dikeki duit pokoke nek duit beres lor aduh mas lono jangkrik aduh kurang ajar kan wong wedok sekapi he kok kaget nyiwangi aku nyiwangi omong asa lagi eh aduh mek nyapa kamu mau ini nyapa mbak Eli coba nyapa Eli lu kalau kesel titil repulnya jadi malan malan sapa ura cil aduh tumbak cucuan cil weh aduh tumbak cucuan cil melet melet ora mbak sumpah wis aku ngene ora ora lho malah percene lho sing mripate mendelik delokne lho mripate mendelik malah ngece ketok ngece ora aku ora mendelik blas aku nyamo mendelik aku ora aduh dasar ket mau omonganmu ora penak lan ning buri saiki mendelak mendelik nyapa jare ngono aja ora ati mas aja muni kuwi aja ngajar dasar matamu nyapa ngono hei hei terus pipine gatel. Heeh. Ora ngono kok sing sopan. Masakmu tak antem iki. Wis kesuwen. Kesuwen. Lecehan-lecehan ngene lho. Rumangsamu apa? Kesuwen. Mbok akhir aku wong wedok apa ngono, Mbak? Kira aku wong wedok apa? Wong wedok murahan. Wong wedok murahan. Rumangsamu. Rumangsamu. Rupamu kaya garangan. Rupamu kaya garangan. Genset iki melok muni nyapa to. Ya panen ana ta kowe nek iso. Rumangsamu apa direken aku wong lanang terus meneng ae. Mbok sepelek ngono direken aku ora nesu. Mangsane aku wedi. Mangsane aku wedi karo kamu, he. Alah, wis. Larang brambang timbang lombok. Tim. Mosok to dik saiki. Aduh. Karian lho parian. Larang brambang timbang lombok. Iya iya iya. Larang wong lanang lis timbang wong wedok rungokno kuping. Roti roti klemben klemben. Saiki saiki yen biyen. Tinggine munggah hampir. Matine ra kaya biyen awakmu. Tenonge dilumahne. Ngomonge digenani ndak. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Rumangsamu apa? Aimu. Loh. Heh. Iya. Seto. Omong apa? Heh. Omong apa disali? Seto omong apa kok? Anu balen ana jajali tak rungone lambemu ek lis wis ayammu tok aku jangkrik iki lho ayammu tok ayammu tok mbali mangsamu pe aku meneng dikrowedi pe aku meneng dikrowedi karo ora mageri ora mageri neklekno gapit ora nyegeri lan duwe dhuwit kowe kuwi kowe kuwi mangsamu ya rupamu ayu aku seneng aduh aduh tenan seneng aku gak seneng aku gak seneng ding Agustus Januari lho kok teko adoh men to Dek. Putus gak putus. Putus gak putus hari ini Lis. Alah, dunia tidak selebar katok kolor. Daun kelor. Daun kelor. Rungokno mangsamu apa? Kembang klepu. Apa neh kuwi kok ora hilang satu. Tumbuh mbokmu aduh tumbuh seribu. Ayammu apa? Ayammu Lis, Lis. Ora serok, ora sotel, ora wajan. Iki lho HP. Ora melok, ora kendel. Ora doyan iki lho gambarmu. Loh. Saya toh. Saya. Hey, kau kok gambar kau apa? Balen anak jajali. Or apa? Ayo ngomong. Sandale, sandale gua ngidul. Bakale. Awe dewe kumpul. Sandale.
bakale gua kulon bakale ada kelakon waktu wati standalan kuat moto kuat hati grut jalan ada iya ya. Apa kejene mau ora sero ora sotil ora wajan ora melok ora kendel ora doyan iki lho gambar aduh balik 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 sari bro sam lancang kluncak suwe-suwe ali didudoi kok malah guyu-guyu demen ngono baru aku wong aku iki sayang lho dikek yati suwe-suwe nglunjak suwe-suwe nglunjak kowe ana warai cinta jane iki lambemu ki melok ndi to kowe iki uape kabeh warai masaku iki mang aneng tembangan mas sing ngersake mendem wanita mendem doan oh nggih dadi ndi sing dadi mbok e ndi sing dadi anake ndi dadi bapake lan iki sing dadi mbok e aku lopake no nek pantese sampean anake maksude aja aku kula mboten gadah anak. Akhirnya kalau mundut anak asu. Asu. Dek, ente mangi. Seneng panti kalau dek neng panti. Anak asu, gitu anak asu. Oh yang nganggu ha, anak asu. Karena anak asu, kau anak kiri kalau dek nak berani. Niki anak niki. Kalau mundut niki. Lain niki kalau pak eh niki bu eh. Sama dates napa? Aku tonggone. Ini berarti tonggut tonggok ni aku buat labi. Ini berarti ngincengan deh. Iya. Dekmu jebol kabeh dek. Oh aku anake. Ya. Aku tas tekol. Ngene, saya tak critani sing gak crito aku. Nggih. Okay. Itu anake nuwakal. Anake nakal. Nggih. Okay. Iku njaluk rabi no endinge oh, iya. No. Wah, nakal mbiyen ngesir boke ngono lho. Oh iya, mboke pancen. Lah kula, Bapak sebagai bapak pripun? Bapake sing sabar. Oh sabar. Buke, buke pripun? Buke pripun? Buke yo nuturi. Loh, nuturi. Bapake kereng no? Bapake kereng no. Heeh. Oh. Lah sampean tanggane sebagai tangga pripun? Aku tak mek mlungu ndelok ae. Ayo, saya komunikasi Pak E, ngono itu, tak ngono deh. Ayo, ayo. Ama, bu ne. Iya Pak. Ayo, bu. Doh. Jangkrik komunikasi nih lo, kowe. Kita kasih omong-omongan yang gak jeru kamar. Perkara ini omongan rahasia. Anak mulur kena diatur. Kok iso bedo karo aku wong bapake kaya ngene kok duwe anak kok kaya ngono. Jane iki bendina ya tak omongi lho Pak. Dadi bocah kembayo sing apik sing nurut karo wong tuwek. Ora kena diatur suwe-suwe anak. Ngombe bareng lho Pak. Ngene kadung gelong tak dol kilon. Bapak. Apa? Ya ngono lho. Ngono lho. Bapak tak pateni. Teko-teko ngene lho. Teko-teko mesti ngene kuwi. Lho, jajan diomongi sing apik mbok menawa. Mentem mesti anggar bar ngombe PPO terus mentem. Arak. Arak. Lho, ngono kuwi. Piye jajan? Sing teko. Anggar teko-teko mesti mentem teko-teko. Jane apa lho le teko-teko kok kaya ngene mbok yo sing apik-apik ngono. Kabene ndupak bapak. Lho. Ulang-ulangane sapa kaya ngono? Bapak kurang ajar, Mbok. Lah nyapa? Arek mbok kapakne, Le. Dupak. Ayo neng guri yuk. Tak setrum dasmu ayo. Engko terus nek tane njaluk rabi. Nggih, njaluk rabi. Aku njaluk rabi ra oleh karo bapak. Karo bapakmu. Kowe iki rung mergae, rung cukup umur. Wong rabi iki kudu megawe dhisik. Mergae kudu duwe gawean, paling tidak kudu cukup umur. Wong umurmu lagi 40 noe. Iya to, Pak. Kakean. Ngoh cengo. Aku ape rapi gak oleh karo bapak. Aja rapi. Sebab e? Ape. Oh sing disir lanang kok. Dudu kuwi. Hah? Iki sing biasa karaoke kae. Ape tak rapi lah kok disir bapak dhewe kurang ajar. Loh. Piye le? Ape tak rapi disir bapak. Tenan to, Pak. Aku ngamane, tak amane lho. Sik to. Tenanan apa ndak? Ora ning ngono, Pak. Aku satu nada untuk saya sayang. Arep ngapo? Mesti seliring anggere mentem nek nembang mesti seliring. Ora mungkin. Aku masih mentem tetap aku orang yang berbudaya. Wong kon wayahe ngaji ngombe, wayahe. Mboke. Apa inte? Kowe tresno tenan. Ayo, munione antem iki kowe kowe. Lagune opo kowe Mas aku? Cocoke gamelan ne? Cocok ne lho, cocok ne. Cangkemmu lho. Emboke. Hei. Piye to?
mboke sing wedok apik eneng apa le. Halo, bebas mboke suporter bal-balan kok. Bowongok bebas. Lah iki ketoro meneh adoh, ki teko kok kadoan. Wah, kok kadoan. Laku njalo. Njalo apa le? Ngombe anggar lawaran ya ngono kuwi. Senengane lawaran. Anu campur ana mardeng, gak kena. Aku njalo dirapekne. Sapa sing gelem ngene iki? Bocah kaya ngono lho. Lah iya. Eh, lha kowe lho bapak karo mbok ngelok-ngelokne anak apa padha ngelokne winehmu dhewe lho kowe. Anak asuh lho. Wah, bebas anak asuh. Asuh-asuh apa ya? Lah kuwi lek nemokne kok larane dieker-eker kirik to tak gowo mulih. Karo mbok pangan. Ora. Aku dhewe rantek kok. Sing B maksudku. Sing. Ayo. Masuk, Dik. Oh,
diatur ke kita mendem wedoan terus ke mas siap ya. Suara suling ku mandang suara dulang tulik jokin aku cipi murid anak oh ini kerenyo hati bang kerenyo akan terungkap tipok suling Mas Yudho, Mas Percil. Dalam. Sampai iso merasakan karakter dari seorang wanita. Oh bisa. Umpamane lek Mbak Elis kemang karaktere piye? Umpamane karo sing kakung diblonjolan ora ya dalam berkarakter piye? Nek iki Mbak ora, Mbak Elis. Mbak Elis. Oh. Cara karakter Mbak Elis niku wonge nrimo. Mosok dek. Dadi pomo diparingi sing lanang ya matur nuwun, pomo gak diparingi ya ngamuk. Ngono kok nrimo. Nrimo ngamuk ora nrimo. Lah ya, nrimo tegese ngono, Dik. Lah nek puri iki apa pitik? Lah lak Dik puri iki paribasan sing lanange oleh sapa ae? Iya ta? Sing lanang ki mbuh megawane apa ae? Kuwi mesti gelem, sing penting ireng. Lah iki jalukane. Apane kok iso ireng? Wonge lho, kulitane hitam manis lho. Hitam manis, hitam manis. Yang hitam manis pandang tak jemu, pandang tak jemu. Pandang tak jemu, pandang tak jemu. Gila-gila. Iki senengane ngono. Ya ora. Sampe senengane sing ireng-ireng manis to. Heeh. Alah roh aku. Kok ngerti? Aku paham biyen karo aku suwine. Elek, Mbak. Puri. Dalem wanita kang dak tresnani ana ing alam donya iki ora ana liya kejaba mung sliramu. Sineksenan jagat sak isine ning donya ora ana limo ning jagat ora ana papat katresnanku ya mung kanggo sliramu. Kuwi lho Mas Percil. Wong ketok mesra iki kaya Mas Yudho. Ketok jawane serapane cah koyo ngono. Dadi saksi ana ing wengi iki lintang-lintang lan rembulan. Kang abyor ana ing tawang kaya-kaya. Pate picek ketutupan karo lintang bulan kena mendung lan maksudmu lho piye? Maksudmu lho piye? Mendung lan apa iso toprakan kaya aku niki apa iso? Aku ora nggih toprak, Dik. Ha lek merayu piye jalu? Merayumu lho kaya apa? Aku kudu minak jinggo, Bos.
aku Banyuwangi. Nek aku pram mriki dadi Damarwulan kok mboten saged. Oh, minak jingga. Iku dene nek enakne lho dek nek wis sesuk. Poluk, poluk. Oh iya, minak jingga. Jingga to, Dik. Mantes. Kaya film lah. Dayun. Loh, sapa to dayune? Awakmu kok tak dadi sapa? Awakmu aja cah-cah. Ora omong. Dayun. Dawet, bose. Nyuntakne mbokmu iki kowe dawet iki lho. Dawuh, bose. Puri sebagai kencana wungu. Iya no. Iki enek kencana wungu. Inggih, bose. Ora. Inggih, bose. Rodok maju ya. Inggih, bose. Diajeng kencana wungu. Inggih, Kang Mas. Dayo. Dawuh. Kencana wungu kok inggih, Kang Mas. Lah pripun to kok durung. Kencana wungu iki. Pripun? Kencana wungu ratu anu kok ngojo pahit kok. Nggih, lek nyauri. Iya, minak jingga. Oh, ngoten. Oh, iya minak jingga. Enek opo minak jingga? Oh, iya iya. Eh, anu nene, tutuk tutuk sithik eh sithik. Tung dak dak dak. Ayo ya. Iya iya iya. Nggih. Aduh, iya. Iki enek. Kok kaya Satria Bajaj hitam. Aku ki dadi aku iki pinak jingga Banyuwangi lara aku wis ora konek. Niki darurat. Gek enek kuluk. Nah, anggo niki. Dayo. Dawuh bos. Iki enek diajeng kencana wungu. Nggih, bos. Diajeng kencana wungu. Ana apa minak jingga? Dak jangkrik. Urungku mbok jebol iki lho. Lah tak pijeti lho. Aku seneng. Kowe ngono. Sikil kental pijet. Sikil ken iki kental pijetono. Iya yen ya. Dayun. Dawa basi. Godong waru bolong-bolong. Rupane ayu moblong-moblong. Masuk. Enek godong waru bolong tengah. Rupane ayu rasa bau mah. Dayun. Dawa basi. Godong waru bolong pinggire. Rupane ayu akeh ngesire. Masuk. Basi. Dawa dayu jangkrik ku mah. Jamu wis cah goblok. Lah kuwi to salah lho. Nada kowe iki rol ngene lho, rol. Oh ya rol. Rambutmu sampe nang ngono. Lah sampe rambut. Cacah ya apal jar. Mohon maaf. Boy mati. Bareng eleme dibuka kita rambutmu kabeh dapal wiji-wiji. Genah nyeluk tambir ngono kok ya. Iya iki garwane pon kakang ya. Ibu iki ibu mantan. Sayang Ajeng kuyuh sayang opo panjalukmu bakal tak turuti ngomong opo to bocah tak warai tak warai diwarai ngono opo panjalukmu bakal aduh to nyeswani lho nyeswani opo panjal opo panjalukmu bakal tak turuti puri aja kuyuh pur serius yo yo ora coba caketo marang pun kakang coba caketo marang pun kakang yayi pun kakang wis kangen banget marang sliramu jari awet anggere pun kakang ngemban dawuh Gusti Kusumayu kencana alah omonganmu iki lho karo mangsaku nyemprot-nyemprot kancane sing rada nyemani actionmu dadi diberi kebebasan untuk berekspresi umpamane ketemu anu jek awakmu ora njuh jadi iso pun ndak ngayu seorang wanita iso ora diajeng nggih Kang Mas sing wedok ayu sing lanang kenceng manis tak tapuk lambemu lho tak tapuk lambemu lho kok ora sineksenan kae opo kae terop terop ya ditembangke sing merdu no sing tembangke lha tembang kula mboten saged jawab bos apa saya punyanya dangdut bos ya iya dangdut ndak apa-apa sing cah raja wong ngarep sing nggih Kang C mas C CO2TMU cocotmu goblok lu cah rambut CO2 lagu yang sekarang mas karena dia sebagai polisi dan saya sebagai apa yang dicari polisi mas tolong lagu polisi mas jangan gitu aja ya oke? Polisi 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 hey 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 maling maling aku lambung terlalu kuat aku ngerti aku ini lagu ini apa bocah ranjau lawe jadi apa aku polisi lah polisi ini gak enak maling nyekel sopo kue
yang nyekel mbok demu wong iki genah oh lagu ta dek lagu iki lho ndak ndak lalah ngene iki lho polisi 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 hey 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 seto delok le sing lanang ngono kok sing wedok kok dingono kok meneng aja meneng ae sampean lak dingene terus pasif lho ketinggu aku kudu ekspresi sampean yo ngene polisi ali Ali aja pasif. Sing wedok ya kudu pola ngono. Nggih, kudu pola. Lah sing lanang. Lah sing lanang pola sing wedok kudu pola. Lah nek sing lanang pola sing wedok gak pola. Kecut, Dek. Oh iya iya. Polisi, polisi, polisi. Hey. Wih, calo prawe. Wih, imbang-imbangan buat ditabrak nih. Ya Allah, imbang-imbangan tuh rasanya better. Warana pisan kan saya aku tanda jajal. Oh iya iya, dulu nanti jajal aneh nih. Polisi, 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 hey, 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 hey. Masa disimpang nih, tuh esok keder. Jajal tuh, jajal sih. Tangannya sih kiwok. Tengok ya. Nah, ayo. Polisi. Jajal, anakmu yang mau warai. Sipul, Pak Sipul. Malang Bobo Sipul. Polisi. Polis. Polis. Polisi, polisi. Ya ya. Polisi, polisi, polisi. Kok kamera ada? Enggak benar apa? Ora penak ngene lho, sampean kok ngono to. Polisi, polisi. Polisi, hey, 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 kau sayang. Mulai barang ini penak. Polisi, polisi, polisi. Alah, gak bisa, gak bisa, kamu gak bisa. Gak bisa, suaranya totet, totet. Gak bisa, kamu. Niki enak sih ngerasanya tembangnya kahanan, anu. Wah, Niki. Kahanan Niki loh. Kahanan piye, Pur? Tembangin disini aja. Lewat tembang. Duduk gue dah. Nah iya, duduk gue, aku ya lali. Nengen jipa. Apa lo? Ini wajah ngayak anak-anak. Tanya. Anak mau nyabut gaya lagi. Bayangmu selalu. Ya. Kahananku iki. Yang tak umpamake. Koyo cahaya neng bulan, oh kalingan beko. Siap, dua, satu. Yukusuma Wardani, Puri Ratna, Yeko Presyanto, dalam idola. Warga masyarakat, Semarang. Oh, yeah.
Iki mau tembang kahanan. Apa? Kahanan. Hebat, hebat, hebat. Diwasaku tandan pripet, rambutku lengane pomit, malah kowe lunga plencit ora pamit. Iwang, iwang, iwang. Kan iki pirang-pirang pamundhut ya Mas. Siap. Nggih, siap. Niki mau rombongan saka Pakel uga teko. Wah, ya, masuk ke CS. Hebat kersake suka teki. Wah, oh, masuk. Siap, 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 siap. Suka teki. Iwang iki. Asmane Iwang. Iwang saking griya saking Kali Dawir. Kali Dawir. Bener ta? Iya, bener. Samane nyelot-nyelot wayu ya, Nduk. Masa. Dasar isik enom suarane apik. Wonge ayu. Ayu suarane apik. Hebat tenan. Dek Iwang. Kupat janure klopo mesti kathah lepat aku njaluk sepuro. Nggih Mas, sami-sami nggih. Dek Iwang, kupat duduwe santen mesti akeh lepat njaluk pangapunten. Nggih, sami-sami. Dek Iwang. Dalem. Kupat apa? Campur lepet. Apa enak? Apa enak? Murid e campur enakno. Ora enak. Kupat digawe lontong. Ora iso wong kupat segi empat lontong dilonjong kok eh raiso empat campur rawon terus kenapa? Kenapa lagi? Lepat pancen kulo awon lho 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 gak pengen adek sumpah dalam gak pengen ya aja rawon tau gentil yanin lho maksud aku ini kancane ngomong ngunuk ya rawlah soto apa-apa lho kupat campur soto nah masya lepat masya lepat percil gak lho ditonyo lho lho dek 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 ora pengen lho dek liane apa aja cale yo kupat campur es degan. Kupat atau campur es degan? Enak pra? Enak pra? Mbo? Gak enak? Gak enak paling? Ya gue sarana kira tak terus nih ya gue lah wakmu jalannya jalannya campur rawon dipangan gini campur soto dipangan gono akhirnya terus kupat dipangan sama apa sayang? Kamu tahu gak sih? Aku bilang begitu tuh kamu tahu gak? Ngapain sih kamu? Ngapain? Aku kan rebopon apa kamu itu orang ngapain yo ngapain lo kira kamu itu ketara kalau kamu itu orang desa hah ketara eh mbok kamu jangan maida kamu itu apa kamu itu dibela-belan kayak apa yang tidak bisa dibela iso, kamu ye. Kesini numpak apa kayak rumah saku sini sayang Iwang Suketeki kamu tahu depannya itu apa Suketeki ya, tahu nggak tahu lagunya seperti apa depannya saja Iwang sedikit saja untuk kalau melihat figur Mbak Iwang yang seperti ini okay. Orangnya dewasa seperti melihat bajunya saja iya. Ini ada bunga-bunga pasti di dalamnya suketnya itu loh wow pasti berimbunan itulah ya kilo cah nom nomane kocok masuk dijengkolmu silakan silakan. Aku tak singgala Rimo mundur timbang loro ati enak lewat terus saya ya ndek nang jangkrik ra dinek ne ora kok ngangge jaranan iki kok ndak malah penak lho bos delok to rungokno to jajal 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 aku tak segala terima mundur timbang loro hati hop wah Iwang ya melu noan rasanya penak ya sak pokoknya Iwang ya iseng pere anyar kok ini Ndak ada sing sijine piye Mas sing dangdut sijine dung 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 anu sing alah-alah semare dung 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 dangdut apa ayo nek lho aku demen sing ayo Bang aku tak singgala menanti arek rimo mundur timbang loro ati oh.
Sam. Ayo. Sing mau kali sing niki. Oh, apa nanti ya? Kamu jalan anu sitongkas sepiliane, liane. Sitongkas. Iso, bocah mesti iso. Liane piye? Lah Sumawardani iki pemaine wis top-top kabeh warai. Emang. Aku tak singgala. Musik Timur Tengah. Nggih, asik Timur Tengah. Aku seneng sing arep. Tapi niki wae ketengan, ketok jeru. Jeru. Wong iki nggon gedung ngono. Aku seneng suka yang tengah, tengah. Aku sing arep. Sing didom, sing tengah ya juga, jaranan juga. Tengah arep. Kowe milih sing ndi, Dik? Aku sing tengah sing kalau jaranan Kediri sing kena telek lho, Dik, ngene-ngene ngene, Dik. Seneng ya. Ngene lho, ngene lho, kok iso. Iki kan mambu telek tadi jaranan tadi. Oke, baiklah kalau begitu langsung saja kita sambut penampilan dari Mbak Iwang Suketeki yang akan dijogeti oleh Mas Percil dan saya akan duduk. Dik, tak pola ambemu. Joget, Dik. Tenan pokoke senengane sapa kuwi sing joget. Oke, siap. Pertama senengane Pak Eko, berarti sampean joget tangane ngene tok ya, Pak Eko. Ya, pemerintah. Wis to njajal. Pisan nek Pak Eko ya. Pak Eko. Ala Pak Eko ngelegakne lah Pak Eko. Nek kancane iki gane canom. Nggih, nggih Mas, nggih. Lho, Pak Eko. Ya Pak Eko iki lho suara terbanyak Pak Eko. Kowe padha obo ora ngegeki apa-apa. Pak Eko lho, Pak Eko iki nesuran. Pokoke sapa sing kono tabuhane kuwi, berarti sing seneng kuwi berarti sing joget. Lah, sampean sing seneng sapa, Dek? Sing ngene, Mas. Arabiah. Arabiah sing ngene mau lho. Ding ding tang, ding tang, tang ding ding tang. Ding lek Pak Eko kan tak dung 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 tak dung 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 tak sampean sing ngeten lah. Nah, sampean lah pokoke cacah musik ngono sampean sing joget, aku sing ngene tok. Ya dites ditesik tadi iso ora ya. Tes nggih, jajal. Luwih saya lho Pak Eko. Ayo sampean tabuhi sembarang sing senengane kuwi kudu joget. Lek gak joget bayar 1000. Nah, Mas, diakehno Pak Eko, diakehno Pak Eko. Loh, aku tak ndak usah joget lho, Le. Tangane tok lho ngene tok. Lah wong kelegakne tiyang kathah, ben joget nggih Pak Eko nggih. Kan iki lho Mak Pak. Tangane tok enggak apa-apa. Niki lho, suara terbanyak lho Pak niki lho. Ayo. Kaya pilihan lurah. Aku tak singgala. Kowe timbo mundur timbang loro ati. La uya oh. Awi-awi. Aku tenang aku. Ya saya Pak Eko. Bisa sok kentul-kentul ini ya. Berarti ge, terus ya. Terus lanjut. Eh, lais tenanan ya ora to, Le. Iki mek jajal tok lho, Le. Umbar 100 nano. Gue kelem bayar pun joget ayo. Ora ya joget gini gitu. Iya, ayo. Ayo, ayo tenanan iki tetep joget ayo. Oke. Bayar 100 lho ya. Iya. 3. Oh,
suwe-suwe awake dhewe seloyo kabeh. Ora mung dalang lho Dik joget ya ape. Oh, aku mbiyen ning Bali wis kurang-kurang taun. Ubetane piye Dik ubetane? Hah? Ubetane. Pinter ngubene BPKB karo sertifikat tanah pinter. Kowe topel wong lekan golek momongan. Iki blok. Hei, wong telu, wong telu. Trio. Iki aku pengen tembangnya ojo ngubar welase. Siap. Ojo ngumbar welase, Dik. Ngubar apa? Ngumbar, Mbok. Kuwi lho, Dik, tunggalane goyang dumung kuwi lho, Dik. Dumang. Dumang. Dumung iki ula ora. Jadi pripun-pripun diberi kebebasan untuk berkoreografer sendiri. Oke, okay, oke. Okay. Joget sak tembange. Nah, sak anu. Iya. Iya, iya. Aku tak melodi ya. Diaturake. Siap, siap. Niki langsung napa? Posisi-posisi rada rene, Nduk. Posisi, Den. Sesek dipasne, Dik, dipasne, Dik. Kowe tengah. Tengah. Aku, Dik. Kecil kena kalah bajuan kena. Weh, kuwi tak tapuk lambemu tenan kowe mangan. Siap, siap. Iya, iya. Usah. Satu nada, sayang. Iki Dik. Sing ngusari kok kadek ngaling-aling maning. Suloyo isun wero dewek dong riko make demen larene. Siapa yuk? Awe. Wes api wes. Api ya. Api. Langsung ya langsung. Oh, iki jogetnya tidak manut sama mas. Mboten kersane manut pian mbake. Niki pun damel pian mbak. Bawa SMS. Oh, aku tak melodi ya. Ayo, rotok setengah dicinceng nih, lambene ya, cok, anu. Lo, lah. Sing rotok manis ta, rotok manis. Lambe ngisor cokot. Cokot. Kakean, kakean. Iki eh, ripat tengen, parak nengen. Kita rotok sana didi. Ya, rotok sana didi. Rotok maju, rotok maju. Sama nih nyapot. Nyapo. Ayo, ram. Ayo. Satu, moga. Ada satu ya. Sari kok kate ngaling-aling maning alasan ngalor ngidul mung digawe-gawe isun
Mas Yudho. Mengko diteruske ning patut nyongo Mas. Siap, siap. Balene anggone awake de nyangik limbuk, Nduk, aja nganti nglirwake pakaryan. Ayo laladi karo Gustimu, mbok menawa sing durung cemawis dicawiske, sing urung siaga disamaptake ya, Nok. Ayo tak dereke lagumu, Yung. Sing tupa